Iso-isone aku sing biasane kuat saiki rada lemah. Rasane ora mung awak sing kesel, batin yo kesel. Kekuatanku ya rada berkurang. Pikiran semrawut, ndak karu-karuan. Kesel, sayah, rasane kudu salto wae. Nanging mosok aku selemah iki. Wis, ora usah sambat. Wayahe ngisi kekuatan, ben kuat berjuang dan kuat menerima kenyataan. Kudu semangat. Yo, semangat. Gak untuk mundur. Mundur hanya untuk orang yang lemah. Kue kuat. Masih orang udah mengkis-mengkis orang masalah. Maju terus. Iso. Kue iso. Ndak usah ragu.